4 hari sekali mrene. Dating kok wis mari wae protoli kabeh. Tapi nek nang omah ono barang gak ngare iso bersih. Ngerti maksudku? Nek nang omah sampean gak iso bersihne kasare, ngandalno gaib tok percuma. Yo mbok akeh, mbok keris, mbok tumbal, mbok pendeman, mbok rajaan iku gawa kabeh. Sudah diminta sama itu ada merah delima. Aku urusi merah delima, sama nak jaluk diresiki pak merah delima. Intinya sampai nak jaluk diresiki teko tagihan, nek nang omah sik ono barang yo percuma. Pon mudeng. Ini tak resiki balik rono. Engko sampean mulai balik meneh nang sampean mah. Enak Nur. Enak ya enteng ya. Wah, mulai bingung karep. Engga. Iki wis lele iki. Iku mayit nek iku. Ngadepi iki stok. Bapakan Pak Bin, rokan Pak Bin. Pak Bin. Oke. Rokan. Jok. Langsung balik gak apa-apa Pak Joko Brono Jangirin yang gak wakris karena sering teko Hongkong mulai langsung mereka bisa koneng-koneng ngetengi ada duit ya lagi Varianto 4 hari sekali merene dating kok wis mari wae protoli kabeh tapi nek nang omah ono barang gak ngare iso bersih ngerti maksudku nek nang omah sampean gak iso bersihne kasare ngandalno gaib tok percuma yo mbok akeh, mbok keris, mbok tumbal, mbok pendeman, mbok rajaan iku gawa kabeh. Sudah diminta sama itu ada merah delima. Aku urusi merah delima, sama nak jaluk diresiki pak merah delima. Intinya sampai nak jaluk diresiki teko tagihan, nek nang omah sik ono barang yo percuma. Pon mudeng. Ini tak resiki balik rono. Engko sampean mulai balik meneh nang sampean mah. Intine niku Gus, lha apa sedulur? Tunggu niku kon mboten ngenten. Aku enggak mau tahu. Mangkano sampean doleki beke ono. Niku apa sedulur niku bapak niku ngada keris. Apa lungki lungki iku apa lo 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 lungki lungki ini tuh iki terus nek dikembalikan lagi ke bapak. Lah ya wis dolek ana. Dituku sama anake ponakane. Bongko kon. Tapi ambek anake ponakane mau dilamut Gus di dirompo. Kayak pote dikembangi kan hari ini kan bangun rumah Gus. Sikai. Ya wis. Ya wis, saya cuma mengingatkan tuh. Selama sama jauh di perusahaan ini, nek sampean sik duwe bar
Iku bali enang parah ni mak. Engkau sampean mulai balik mana enang awak sampean lebih parah tengko saya. Sampean eling-eling omonganku. Iki sampean tak resi. Tapi onok tapi ini. Engkau bali lebih parah dari sekarang. Sampean buktekno omonganku. Karo, lah sing ngrungkan sapa? Lah apa takon aku? Ba ono bagak masa urut. Nang pake telon. Suami enggak pernah punya. Wah, obongan ae. Ya. Tapi ilang sendiri. Lari-lari. Aduh. Jualan jamu-jamu dikasih lagi. Terus dikasih lagi sama daun sirih. Terus langsung tak buang. Soroin nanti kayak perindu. Pencok punya baik guyu. Ngelang ya. Soroin nanti kayak perindu. Cok rindu terus. Oh, nak perindu. Belum. Belum perindu saya saktian. Perindu. Ayo muli yo gak apa-apa. Kelarasine, Bro. Ayo syuting, Wabin. Syuting sana, Wabin. Rodok seru iki, Wabin. Cocote syutingen. Hancurkan sampai nek sik mlaku aja terus no sampai lumpuh ngene iki ngono iku pas koplo iya mau copot copot temen. Lho lha kok iso cepet. Lho iya iya to. Kan ngono. Enggak sangar ya apa Mas kelambi aku mayit wis aku. Insolati ayo ga kau nikahkan wawancara lo brak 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 lah wis ngono lo kekeniku lepal bu lepal bu resiko ngebek indonya tambah salah yang lakoni ngono hati-hati nggih kok kowe telaten ing mriki nggih menawi sampeyan
ambilnya area ini untuk mas kesengat di sana dicek ini mayat ini gue ya neng ngamuk kan apa gue aku nono neng ngamuk kadang-kadang panjir sawat nasi lana ini gak buyi buang gak tadi bongkok tiga gol bongkok itu ini sebenarnya tipe dokur masalahnya.